Krim-krim budal ngeprok terus anggur prak lumaju nuju palakan swara campuran niter kaya antareksa pecut samandiman amberat rosing krim budale prajurit kuda sangemprang lumayu nuju palagan swara cambukan niter kaya pirut ya samandi manute asya menawa Galing prajurit kuda wis angeprang lumaku ana palagya jara cambukan niter ana ing antareksa pecut samandiman ambelah para benawa
Awas, awas. Ae. Oh ya. Oh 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 oh. Ayo. Maju rene yo kan. Aja endah kan. China. Ya, ya. Lambai ro. Wah, kadung awuk ana kene. Ah. Ya. Ah. Kruk kruk. Endi baramu Ayo, ayo. Kadung awuk ana kene. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Tak sembatani ya kan maju rene Mau pakai daun daunmu ya. Ya. ya maju rene weh oh China weh keparat mondong ayo wah wanimu bola sewu kan kadang ora bakal mundur dina iki Pak wah keparat Leno wae tau untal malah ya. Aduh. Wah, watalipun sang Tandramawa. Adya guntur kawali wae. Wah. Mas. Wah. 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 Wah.
Woi, was. Ayo tanding ono iki, Mas. Was. Ayo, ayo, Mas. Aduh, yo. Yo. Ayo maju, siji bawa siji, kanca. Royok, wah, kebaran, wah. Wah, wah. Ayo mundur dina iki ora kuat apa. Sang singa barong, kang galak. Ayo, maju rene. Cengar saking balakan Prabu Singobarong. Wah, iki kapapak bocah cilik kowe. Wah! Barat, wah. Aja jangan. Bocah cilik iki kaya ngeset wah. Ya rene yo kan. Lok. Wah! Waspada no Ayo. Andi kowe wae. Ayo iki wayang lawas wis ngetutke wae. Wae. Ayo ndol tutno aku, Dul. Aku nek sik cetha wae wae. Iya ngono bangga cetha wae. Ayo. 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 Ayo sembatakno anggonmu tanding lawan aku ya men. Ayo iki. Ayo sombong iki. Aja wani karo aku ya. Ayo. Siakakno ya kan.
suarane. Ayo tanding lawan aku ya dina iki. Aja mundur sak pecah wae. Wes. Aduh. Aduh, apa parat wae. Aja endok dina iki wae. Parat wae. Mas. Ana iki bocah iki, Bang. Aja bali waju rene nglawan aku. Wah, iki bocah cilik wah. Aja wani-wani wae. Barat. Aduh. Bocah cilik takno sama mandramu wae. Hati-hati ya ger tampanono iki wae. Wah. Aja mlayu wae. Barat. Ayo. Iki dadi pangan aku iki wae. Ya. Sopo sing gugah turuku dina iki ya. Ya iki garangane wae. Was. Bos. Yo, ayo mau maju. Sokine bangga kesetyo ger. Tutno aku ya le. Wah. Bos. Bapak no sikil ambu. Wah. Awas. Wos. Wah. Keparat. Waduh. Awas. Ayo, nanti iki bocah Pak. Keparat. Wah. Hossa. Aja endak lagi wae. Keparat. Rosa cilik kita Pak. Aku sing iso sesuk bunuh las ya. Aja itu sangat dewel. Gelak. Wah. Unta malang. Iki bocah cilik tak untal-untal ya oke. Was. Aduh yang bawa. Ayo weh. Tambah nono iki weh. Takno caci sapa mandramu weh.
liya marang aku ngene ya. Ya iki panganku iki. Ayo tandingan kanthi uleting golek atas sing balung yer. Aku cak mulai benteng. Ayo dul, ayo dul. Ayo teng, benteng. Aku ngejak mulai. Ayo iki panganku. Aku mau mulai. Ayo. Awas wae. Ayo teng, aku mau mulai. Sopo sing buka tanganku dina iki ya. Ya iki gerane sing bakal maju dina iki ya. Wes juga aku. Ayo. Ya iki gerane Pak. Hei! Apa anak? Mundur dina iki, Pak. Bocah cilik lama kurang duka kan? Ayo. Balak. Was. Hei! Oh, salino sakajap, ha? Apa anak, hei? Aku mau mulai. Oh, ayo toh. Ayo mau. Sama takno yen mau gladingan. Ya iki gerane. Wah! Apa anak, hei? Oh, cain jangan, hei! Wah! Kalian macam ni sih, makasih sih. Wah, barat, bocah cilik boys. Lama kurang duga macam ni jadi bahan aku tidak ke boy. Macam mundur boy. Barat hari suci bakal dadi tanding aku dina iki. Bakti dina aku ya kan. Oh.